Hadirin kancaismo pandemen sandiwara tercinta, setelah acara demi acara sudah kita lalui bersama, kini tiba saatnya untuk Anda menikmati acara yang ketiga, Pagedaran Mimbar Cerita Sepanjang Malam. Oke? Tapi sebelumnya, sebelum itu informasi kami sampaikan bahwasannya sejati dan setia biange sandiwara pantura wira mandala pada dekade tahun 2025 ini eksis di bawah pimpinan Denmas Didi Jumati Radea Culeng yang beralamatkan di Desa Bulak, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, dan di bawah asuhan Nyonya Hajah Neni Dwi Fuji Harukan. Ini malam sebelum kami suguhkan pagelaran mimbar cerita, sebelumnya kami sampaikan permohonan maaf kepada Pilih Sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, Dinas Pendidikan Kebudayaan, pakar sejarah, pengamat cerita dan legenda, yang apabila di dalam alur cerita yang kami suguhkan terdapat sebuah kesalahan yang sengaja ataupun yang tidak kami sengaja, tutur, kata, bahasa, tingkah laku, canda yang kelepasan. Tetapi semoga Wiramandala tetap memberikan suguhan terbaik apa yang telah kami emban semestinya dalam Tri Semara Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik. Terima kasih banyak atas kerjasamanya sedulur sejati dan setia Jeminiko kanggo Mame Alvin Bulak Paren, Mas Eko sing kecipir, ora ketinggalan sedulur Wiramandala sing dongkal, Ayah Denok sing 2925. Atas nama sang sutradara dan asisten sutradara Denmas Raden Culeng, Mas Kampleng Sekutu, dengan bangga di edisi Show Wiramandala pada Jumat 25 Juli 2025 yang nonton standby monitoring offline dan online di channelnya SC Production, di channel YouTube-nya Wiramandala Official, dengan ucapan selamat menyaksikan pagelaran Mimbar Cerita dengan judul kalimatnya Uger Balung Kapisah. Uger Balung Kapisah dalam serial Rungkat Gading Gilang Kencana. Singgah pankala sumingkir ulun babar jatining mangkape mutring kabeh angajak samyaruku nunggal septiam budi astuti tatas kuda rencana anggayu rahayu sirna memalaing praja talen amung nunggal rasa
Cipta Budi sinaretan ambek utama rame-rame suarane lamat-lamat ning awang-awang gerem-gerem suara ngarota di nawang kepirang singkat kebian sareng aya Dimas minangkane kang ditembangi aya denok bunda denok minangkane sing duwe 925 dewe sareng Abedigo Mama Edigo sing duwe Kota Baru aja lali salawase Mimeng Ayu Lupita Mame Pikri Keding Mame Waluyo Nok Akia Mamae Alvin Wong Bulak Parendewe Serang Mamae Eko Keding mantan majikan Aya Dimas minangka sing ditembangi Mamae Anom serang Nok Rahel saking Losari Blangko aja lok digawe lamu maka jiwi naik Keding minangkane sesepuh Wiramandala dewe Mamae kinta kepikiran aja lali salawase Mama Yanti Kang Edi jangkung Mama Yanti Kang Edi jangkung sareng Mimi Lupita Keding Mama Fikri sareng Bos Kepiting wong pejagan dewe kabeh kene Keding sareng Mas Ronald Mas Rawani Keding sing raning Taiwan dewek aja lali salawase sing duwe Lana Mukti Mama Milda saking ora angke Papa Epino sing warake dilelipur beklipur sareng Mas Karyae Keding Nok Cumi Keding minangka sing duwe gesek dewe Nok Asnisnya Prancis aja lok digawe sareng Mas Akmal Nok Biske Keding Nok Bilkis sareng kabeh Akmal Keding kang ditembangi alon-alon tali waton
bagja diri. Abah Hilmi Mama Hilmi sing duwe kota baru sesampune matur kesuwun. Mimi Ayu Lupita Mama Pikri sesampune ngaturaken matur kesuwun. Mimi Ayu Lupita Mama Pikri Keding Abah Hilmi. Petis manis bendrang panyuneng kacang enak pisan saut sapi Mimi Ayu Lupita. Mama Pikri sareng Abah Hilmi Mama Hilmi. Mama Waluyo Keding minangkane kang ditembangi. Mimi Ayu Lupita Mama Pikri Keding lalu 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 sing duwe sriding crispy dewek nok alika nok antika sing mirengaken jagat awangu ora nanalian makhluk sejene iwal kaya dene aku penguasa alas bukit agung. sareng Mama Waluyo nok akie nok pungke Keding Abah Hilmi Mama Hilmi Kang jejuluk Prabu Kalabendung ya jenengan aku sesepuh Pulau Lampes Papa Panitia pemuda Pulau Lampes minangka sing mirengaken Abah Hilmi Mama Hilmi sareng Mimi Ayu Lupita Mama Pikri angin bawa rasane aku Prabu Kalabendung ning sedina loro iki sausian nyelengaken panggonan sejen kelawan pranti dening dina Mama yang anom nokrahene Keding saking bangku sing mirengaken nyawang kabeh para dedemit para guriang
suarane patring lembor tawan tang eh Simbar mata megian yang kelapukan apa yang digong kelingan kenang hidepe mamae digosing de kota baru mamae anom no kahele keding Bakaus mengkenen aku rasa 16 andelengaken para guriang para cising manggonan ning panggonanku ananging dibalik hien kaya dene aku Prabu Kala Bendung ora bakal meneng kelawan bener sause Abah Hilmi sareng Mama Hilmi sing de kota baru keding kang nyaksini tetangisane bangsa ning guriang sebab inget kelawan sumpah aku ora bakal ingkar kelawan waktu semana bakal goda bangsane umat manusia atanapi bangsane yaiku manusia kang anane ngampah waktu kieu Cirewan Cibagja dari ketulis kegawang janji inget kelawan ucapannya yang yuyut hijajidak tuluh bangsane aku tekang kapan baik bakal goda umat Adam di waktu kian wah bangsa ning manusia ning lebak yeun aja enak-enak siraya sesampune ngaturaken matur kesun sing demora angke Mama Emilda Papa Evino Papa Yusuf Keding sesampune matur kesun kabeh manusia ning ampa bakal tak goda imane yen imane tipis ya pun bakal kegoda kena ucapan aku pecik manusia hati-hati sidaya sing demorangke Mama Emilda Papa Evino Keding Papa Yusuf Papa Evino Miming ayu Lupita Mama Pikri Mama Yanti kang dijangkung sareng aya Denok Bunda Denok sing mirengaken Mas Dr. Ludi aya Denok Bunda Denok minangka sing ditembangi
medot rasane ngati kemutan tresnane ngati kaya wis ora kanthi duh kaya wis ora kanthi kepengen dadi siji Mamai Anom Abah Hilmi Mama Hilmi sareng aya di masa keding simpan mata magaring kelapukan kelingan kenang hidup Aduh, sepuh jaluk pangapura sedurunge ya artine kula perhatiaken sedina loro kiyen ki kayane ki pangeran ki sikape ki rubah kayane beda temen karo seperanti ning dina lagi ana masalah tak sepuh Pati Kinara. nggih kula sepuh Justru isun dewek ora ngerti. Digawa merenek-merenekaken dudu dalan yang menusa diamba-amba. Ya kelawan tujuan apa, maksud apa? Karib didincangi. Ya bocah ing watiraken Sliman Jaya. Karib ditiburi yang blangsak-blangsak. Pusing dituju durung jelas lan durung paham. lah ari brokat kula makin ki karepe sampeyan iki sepuh Astaga. tiwas kula lunga mlayu niburi sampeyan kok tanah apa ning dalan Mlaku kaya wong dudak-dudak setan barang tenaga wis tua nancak-nancak gunung semene dhuwure wis karuan sampeyan maning sing usiane wis sepuh kula sing masih sadine sampeyan kekengelan kayane udag-udag sampeyan karo Pangeran Liman Jaya kok aduh kasihan apa yang ger Katir bisa dipungkir kadar bisa dipompa rela mati korban jiwa membela ning kebajikan namanya Milda Papa Vino Papa Yusuf sing demora angke Abah Hilmi Mama Hilmi sing duwe kota baru Liman Jaya dudu sebenarnya sirake sing dituju kuwi mendi kini dudu dalan-dalan yang menusak kini sirake merenek-merenekaken kok iku delengen blekecot sampai segentong-gentong gedene lungon kah lulu sampai seglugu-glugu ngerti kadang-kadang ilok pengen apa pangerannya pengen apa strok gelar wajah karo paman Paman Pati Kinara. iya ger Ramayang pangapuraning kula Liman Jaya babar karak
Pakuan sedurunge siran jalu pangapura gaya us tekampuran dingin ger. Ya senajan paman kah ikhlas rito ger saja mikiri hal-hal sing sepele kaya konon. Dilawani Rama yang si Darmawinda ikuti isun Buri Amiyang alas sing gedene luar biasa sing durung dijabah lawan manusia. Apa Rama paman kelawan eyang beli merasakan perbedaan isun Limanjaya. Lepakuan sing mantap dadi dengan Ya justru paman gak kaget ger atas perubahannya angger Pangeran Limanjaya saat sekian jare dewa kok paman ki lagi ngresula ger. Putik mati pelanak mungkin blurang becike sing hati-hati. Mas Kadi gede minang kasing ditembangi. Mas Kadi bos monata brebes ngaturakeun matur kesuwun. Mas Kadi bos monata brebes matur kesuwun. Singawin cilik Limanjaya diasuh kelawan Resi Darmawinda lan uga Rama paman Patikinara. Tentune Rama paman mengerti kelawan perasaan isun Limanjaya. Mengapa sedina loro kiyen Limanjaya ora teng beda paman. Priwen anggere priwen. Lamun isun Limanjaya oli takon kelawan eyang lan uga Rama paman oli. takon priwen sirane. Sini takok akan apa? Lancang gamrono apa kakak. Saya. Kinar. Tapi tulung aja bohongi perasaan isun Limanjaya eyang lan uga paman. Bohongi? Kapan sih? Paman Patikinara adol bohong ning angger Limanjaya. Bapak rasa durung pernah nger. Tentunya Menawa dianggap kurang kasih sayang ning sira. Oh, tegede kena sing awit cilik sampai gede semrono. Bulane ora ginggang secengkang, ora karisen nyahi. Karo sira ya tujuane ne mah kasih sayangnya yang ning sira. suwun eyang lan uga paman. Sareng miming ayu lupita mamai pikri sareng abaiken Mas Ronald Mas Paban sing ana ning Taiwan dewe kantun mamai Milda sareng Papa Vino Papa Yusuf sing demurang angke mamai Alvin wong pulak paren ngaya denok Bunda Edeno. Lamun bener sayang Rama paman Kinara lan uga eyang Darmawinda. Limanjaya takon sing seestu lan sing sebenar. Luwih bagus terang-terangan. Ya iya. Sing awit cilik selalu dimong-mong. Dipai kasih sayang lebih daripada anak isun Limanjaya. Apa tuntutan ini sira? Ngomong Ora terang-terang. neko-neko apa sing dari tuntutan isun Limanjaya paman. Limanjaya mu pengen merusak pesetuhuning Sudarma wong tuaning Limanjaya.